saged panggih masyarakat geger. Nggih. Geger napa geger? Geger. Geger nggih. Wah, tumplek-blek ten wingking wau wonten pelawak senior wonten Mbah Kirun, Nggih. pelawak ibu kota Sri Mulat Mbah Tesi kali Pak Dekade. Inggih leres nggih. Ingkang senior sampun. Nggih. Menika sing nom-nom niki nggih. Nggih. Wonten Mas Percil kali Slentem. Nggih niki ndok-ndoke dagelan Mari senior. khusus kowe iki ngedum hadiah sing kecil 10. Doorpress. Doorpress lho. Ya kan anak dhewe pancen khusus bagi doorpress. Nek kan tetep gayeng bersatu kaya iki mangkan negara kita bebas dari narkoba. Bersih, bersih. Bersih, betul. Oh, senani Pak D Kabul kowe kok. Ya sorry. Nganu sestesi. Sorry. Sampe apa kok lungguh tok tas tekoe kok lungguh? Wis terus nomor Setruk. Enggak, setruk aku. Meneng iki mau turut dalan Dek. Oh, waduh, iki foto masur iki kena. Ya ampun. Bolak-balik mendek pom mendek Alfamart. Ya ampun, bose tencrem. Oh, saya buat Kok cekane. iso kene? Wene cek gak kerasa iku sampean ngadeg. Dadi kan engko Lambemu ge ngatek telusur. Ora apa. Urung enek titenane biasane ngono kuwi kan seng ngono lagi aku percaya. sampai niku wis aja ngono lek mbok empet malah akeh. Lek ngadeg kan moro-moro ngembes. Terusno. Lah ya winganane lagi bar metu teko rumah sakit 11 dino kena apa kae? Gemar megabar. Demam berdarah. Demam berdarah. Lah kok ya iki wis kena nganu neh tentrem. Statue. Aja nyanyi, monggo ngeden engko malah matur. Nembang gak popo ning cangkeme iku dianu Dipasno karo laras. Gak laras belas sumpah. Awak Pulo Abang Ireng. awakmu mosok rasane iku lho. Wis Apa? kemeringet kabeh. Temen. Kae lho 10 kae lho. Oh ya ampun Dek Tem, pilih 10 warga masyarakat kene khususnya untuk mendapatkan door prize. Ada pertanyaan tidak? Lah apa ngene-ngene kon kate modon tak kampleng lho. Wis terusno. Kok tak mugane aku. Nggih. Nggih. Cobi. dulu. 10 nggih Pak Dedala. Nggih. Lah dalah mudun tenan to. Iya kan. Lah Makane menelek Boten. munggah. Sangka gedene rasa tanggung jawab. Nggih. Ndak apa-apa nggih. Nuwun Nggih. sewu Bapak Bupati, Nggih. menika Ampun, bos kula Des. tesih wonten Anu, kesalahan kok- teknis. wonten teknis ingkang kedah dipun solder wonten wingking. Halangan menika. Kali kabel ana sing getas kudu disolder sik ning mburi. Iya. Pak Dem menika Nggih. 10 orang nggih. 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 Dari sebelah sana Dek Dem. Ya, Oke. dari panitia. Dari nggih. Apa ada arahan dari panitia harus apa gitu? Jane ya dijak nyanyi sik engko karo dipilih sing Boleh paling dijak semangat. nyanyi sembarang Nggih. dah. Ah, nggih. Tepuk tangannya mana yang sebelah sini? Sing paling banter kok dipilih. Ayo. Ndang. Mana suaranya? Aku bingung banter kabeh ana sing Ya paling tidak sampean kan iso. Sing paling semangat sing nunggoni ket sore kan ketoro. Ndang. sik tak Sebelah pilih. kanan cepetan. Ayo sing nganggo jaket kae. Ya sampean Pak D. Ya kuwi ya sampean. Heeh. Ya karo kae mak-mak sing dada-dada kae. Oke sing udung merah monggo. Ya. Oke 1 2. Kene pira 2? 2 boleh 2. Nggih, sebelah mriko. Monggo minggah wonten mriki. Monggo sebelah ngriki, monggo. Ya. Tole janak jae jatole jae di. Sing gelem joget. Care banyak. Doke bajul kari siji. Tole janak jae jatole jae di. Monggo Ibu. Kontol jare banyak. Doke bajul kari siji.